bagus. Dak suwun rino lan wengi, moga-moga Gusti ngijabahi. Sok kepanaganmu bali bisa kumpul kaya dueng uni. Jaranan jaranan jarane jarana teji, jaranan jaranan jarane jarana teji. Taun nono widonanu tak enteni ing pucuke rasane. Bebasani wong katon sliramu wae. Aja lali pawelingku, uga mono Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setia satu tak enteni nganti sak balimu. Ayo yo sakwise sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Ndak suwun rino lan wengi, moga-moga Gusti panangganmu bali bisa kumpul kaya dueng uni. Jaranan jaranan jarane jaran teji, jaranan jaranan jarane jarana teji. Tawon nono widonanu tak enteni ning pucuke rasane. Balengku bebasani wong katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku, uga mana Kang Mas aku kang setia satu tak enteni nganti sak balimu. Niki wau ninggal katresnan. Sing penting aja ninggal liyane lho ya. Piye Mas? Duet apa Mas? Lagu duet apa Mas? Apa sing duet? Duet Surat Yasin. Aja maiwi. Gala-gala ono ora? Santene akeh wae tak goleki ora. Nang gala-gala ono ora nang? Jadi gala-gala dhewe. Lah yo iki kok ora
lagi ya tak BA mau jare. Tenan yakin nek sebar ki tak BA aku. Saiki ra jedul yakin.